Wah, ini kamu dulu. Halo bro. Apa kabar? Apa? Teko dito. Nek kene jongo sik. Nah, teko diae kok suwe. Dek, komprantau cak, dek, rong dino dek omah kok. Lah pesen tapi siapno mentalmu. Lah kok? Bakule gendeng. Iya deh. Iya. Pesen Sal. Cau! Oh, Cau! Set kopi. Apa? Kopi. Kopi? Iya. Iya, tensi ya. Iya. Monggo. Pi. Nek dhewe sik. Tuh, apa iki? Kok ora kena gedus. Kopi tok. Truk. Rene. Lapo. Rene tok. Lah mau pesenmu piye? Ya ora ngene kopiku. Lah piye pesenmu wae? Ya kopi to. Kopiku Ora kei banyu. pesenmu ora kei banyu. Kei banyu, tak kei dombe. Lah ngomong ngono kei banyu nang kene to mare. Ora lengkap blas. Cara mau pesen kopi, kayak kopi yuk banyu, orang ngomong sih kan kayak banyu, ruwet. Oh, mesti tak kayak banyu. Baca Sitora. Apa lagi? Kopi kok ana gulae? Yang ngomong Pahit kabeh. Wedan. Pahit kabeh di uripmu. Nama kamu ngomong jar kon kayak banyu. Iya ya, lengkapno karo gula, Iya, wedang iya. kopi. Tak ngono ngomong to. Ora lengkap. Nah. Lapo ngono ku kowe, Truk? Ibu, Makane to popo aja kesusu. ora kesusu iki lho. Loh, keplayat. Alon-alon. Sik. Dah, Duh. drop temen kok. Wis, nah pesen. Biar. Pesen tetrajo sapa lho? Ora kopi meneh tak gotono banyu. Iya, kopi tapi aja tiru iki. Lah piye? Iya. Wis ra sido. Kacas wae. Yo. Iya. Kene yo. Iya. Monggo Mas. Apa iki? Trajos. Ora ngene. Jaremu trajos lah iki, Dewacon. Kacas itu teh banyu, teh batu, dua gelas. Ngene tok ya gebres. Ngomong ngono sampe no. Sek kliru maneh. Oh. Loh, monggo. Banine, iki es batune. Apa iki? Es batu. Ya ora ngene kacas dicuri. Jaremu kon gak banyu wis batu. Dia ya mesti dicuri. Ora ngomong. Mamula wis tak kandhani siap mentalmu. Pasti bakule kucluk. Wis ra sido, biar. Biar. No. Kira kabeh ya. Iki sakmu ki ya. Rugi aku. Bangkrut. Engko diritake bos iki. Ngetali.
Hmm.